Bapak Ibu, Mas Pri cocok niki. Cocok kita. Galau to jenengan to, Mas? Pripun? Ketok sajak kok galau. Ora. Nuun sewu niki suarane agak serak anu, Mas. Keterak corona. Batu. Nah, corona. Sumangga. Apa pan pungkasane? Aku bingung tuku nyangkani apa pancen apa pungkasane. Klerak dhuwur. Ulang ya. Yes. Ulang. Pungkasane tak trimo lelakonku. Najan perejo ning atiku. Muga Gusti paring pepadang. Kabeh lelakon sarengan kencono sabar sarja Indonesia Mas Pri Indonesia asik tarik Mas Pri ditarik apa nih Mas kolore ya kolore kebacotan terus nanti. Denyatane siramu kebacotan.
langsung aja. Pungkasane tak trimo lakonku, ajan perestro nengatiku. Muka Gusti paring pepada kabeh lelakon Mas Pri sampun katur. Nah, luar biasa lho suarane Mas Pri. Wah, jan kaya Dimas Tejo kae tenan kok. No.